Soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Makanya. Apa wae wiwit saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo. Bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa. Alah, ndelok. Alah, strawberry kok. Reng bareng. Ngopo? Tak omongi. Ngopo? Iki rata isui 7 dina. Nderekake kabeh para warga masyarakat ing wewengkon desa Kedung Banteng, Sukorejo, Ponorogo ya, Mak. Iki mapan ana ing lapangan merah putih dalam rangka bersih desa sing nyatane dipandhegani karo Bapak Kepala Desa PJ nenggi Bapak Soni Saifullah SE. Iya. Piyayine grapyak semanak semedulur. Luar biasa, Nduk. Mula saka apike Pak Lurah lan kabeh para panitia, aku sak kanca jan kopen ora umum. Iya. Mongko adate yen ning Solo ki yen ora pas ulang taun jarang awake dhewe mangan sate gule. Iya. Mergo ning Cengel ya marai kandel. Ngono kuwi. Parandine sore mau masyaallah sate pirang-pirang gule nganti kimplah-kimplah. Iya. Mergo ya panitiane luar biasa dipandhegani karo Bapak Kaji Karsono. Pak Karsono kuwi ketua LPMD ning Dung Banteng kene sing nyatane ya dadi pandega, dadi pengarep, piyayine ya alus, piyayine ya grapyak, piyayine ya becik, dasare ya penuh dengan tanggung jawab. Iya, mbiyen ya nate wayangan ning Kak Udine mbiyen. Mbiyen. Saiki mbuh wis suwi ora wayangan. Ha iya, Sejak ditata dhisik, Mak. Kaya ngono kuwi sembah nuwun Pak Haji Karsono, katresnanipun dumateng kula sak kanca. Iya. Mboten katalumpen dumateng Pak Bayan Widodo, kuwi sesepuhe ana ing Dung Banteng. Pak Iswaya, Pak Rohani ketua BPD, Pak Sumanto sing daleme mau tinggi dandan aku sak kanca lan uga ora lali ibu-ibu ingkang kepareng masak sangat luar biasa. Iya. Acara diwiwiti saka tahlilan ana senam bersama pentas seni gajah-gajahan saka paguyuban Ganesha, terapi sehat, pentas reok singa muda taruna, mau sore ya kuwi ngruwat Murwakala dibacutake ya kuwi pagelaran wayang kulit. Kaya ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi apike, kaya ngono kuwi hebate warga agung yang mapan ana ing Dung Banteng kene. Lan mawantu-wantu mawanti-wanti racake, Nduk. Bocah-bocah saiki anggere sekolah nang endi ngono kok bocah Kedung Banteng. Kok njur kon kenalan ki kabeh do minder. Iya to. Ngono kuwi mergo sejarahe pancen nuwun sewu. Kene mbiyen ki kondang papan pelanyahan utawa lokalisasi ning dhisik ngene ya, Nduk. Upamane kok nganggo minder, nganggo pekewuh, wedi lek diguyu, wedi lek diece, bab kuwi kudu disingkiri adoh.
Mergo wong kenalan biasane, Mbak daleme pundi, Mbak asmane sinten? Nami kula Retnawati. Lah, daleme pundi? Ponorogo. Ponorogone pundi? Anu Sukorejo. Sukorejone pundi? Dong Banteng. Dong Banteng. Nah mesti ngono kuwi ta. Iya, mergo pikirane wong langsung reget. Iya. Ning tak suwun nuwun sewu anane lokalisasi sing dibangun udakara taun 80 mbiyen banjur ditutup taun 2014 kuwi cukup kanggo kaca pengilon wae. Kuwi sejarah sing elek. Para kiai iki lak paring dawuh, luwih apik mantan brandal tinimbang mantan kiai. Padha karo wong ing Dong Banteng, luwih becik mantan papan maksiat ning saiki menjadi desa yang kuat dan hebat itulah Dong Banteng. Ayo. Ngono kuwi ya, Mak. Ora perlu isin. Takoni, "Endi Mbak daleme Dong Banteng?" Kok guyu, "Kampleng raine ngene wis." Ha iya, Mergo mbiyen para mbak-mbak sing padha dodolan ning kene, sing padha parikan ning kene, Tanjung Perak kapale kobong, monggo pinarak kamare kosong. Kuwi mbiyen jane udu warga masyarakat Dong Banteng. Nggih napa mboten? Dudu wong Dong Banteng to? Wong lanang irung belang sing teko rene ora mungkin wong Dong Banteng. Wong Dong Banteng arep rono wedi konangan bojone mesti. Iya to, mesti wong sing kok adoh-adoh iki mung dadi korban tempat saja, korban tempat sejarah sing nyatane kaya ngono, ning saiki dadi apik, dadi becik, dadi murakapi tumrapi para warga masyarakat, ndelalah kepareng anakake syukuran, kepareng wayangan sing rawuh ya semene akeh. Ini menjadi bukti bahwa warga masyarakat Dong Banteng adalah promotor lestarinya budaya Indonesia yang tercinta. Ngono. Iya. Dadi aku ya kudu pede ngaku dadi perawan Dong Banteng. Ora apa-apa, Nduk. Lah nek sing ngenyek gebuk ndase ngono ae. Ya ora mak iya. Intine kuwi lak sejarah. Kaya ngono kuwi ning saiki wis becik, wis apik kaya mengkene. Aku nderek Mangayu Bagyo, nderek remen. Dasare ya bersih desa tanpa nggunakake kerukunan, rasa panunggal, samat sinamadan daya dinayan. Mokal bisa mawujud adicara sing hebate kaya mengkene. Dana desane ya medhun, para perangkate ya kabeh iuran, setiap RT 500.000 ya diculne kanthi rasa ikhlas lahir batin. Tegese iki pancen hajate wong sak desa. Muga-muga sembada kang jinangka, rahayu kang tinemu, basuki kang kaesti, sedaya para warga masyarakat Dong Banteng pinaringan sehat lahir batin, murah rezekinipun, tentrem donya nganti tekan akhiripun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mawana sing ngersakake Sinom Parijata. Iki tak dhisikke. Saking keluarga besar KUD Sukamaju lah iki. Nah, Sukorejo, Ponorogo, Pak Dalang Ki Cahya Kuntadi, kula nyuwun gending Sinom Parijata Slendro kalian pepiling kagem sedaya para pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas. Mugi masyarakat Dong Banteng dalam rangka bersih desa menika tansah ginanjar rahayu wilujeng kali saking sambikala. Keluarga besar KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Wah iya. Bu Kesi dhisik sing ngaturake. Bu Kesi panjenengan iki sing dianti-anti. Iya, sadurunge ngaturake Sinom Nadyanto sepatah dua patah kata monggo Bu Kesi sepisanan awake dhewe kula nuwun suwanana laladan sing hebate kaya ngene. Ayo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan namung setunggal Bapak Ibu. Inggih menika matur nuwun ingkang tanpa upami awit katresnan panjenengan sedaya nimbali kula bojo kula lan kanca-kanca madangkara. Mugi-mugi dalu niki kula sak kanca saged nglipur panjenengan sedaya satemah ati panjenengan marem lan benjing lek atine marem nyambut gawe tambah semangat. Lek nyambut gawene semangat warga masyarakat Dong Banteng tambah rezekine kathah malimpah. Benjing taun ngajeng saged nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Amin. Matur nuwun Bu Kesi wis mromosekne bojone. Ayo nggih.
bojo sing apik kaya ngono kuwi. Wah, temenanan. Ngerti sing lanang yang nggih sepi tanggapan poso kok, Nduk. Bu Kesi. Oh iya, sore mau kuwi poso. Bu arep tanggapan kok poso. Ya poso. Lek ora poso mesti kok jahili terus. Ha iya ngono kuwi. Sinom sing dikersake Bu Kesi aturna marang sedaya para sesepuh adisepuh, para kiai alim ulama lan warga masyarakat sing kepareng tumplek-blek ana ing lapangan merah putih. Wabil khusus dumateng Bapak Kaji Karsono. Iya. Monggo Bu. Galing
ngaosaske Bu Kesi. Alhamdulillah wilujeng niskala wis diaturake sinom parijata pamundhut saking Bapa Karsana selaku ketua panitia. Muga-muga bisa dadi srana panglipuring penggalih lan jampine sayah ya, Mak. Bener kepara nyata kok, Nok. Iki kejaba awake dhewe sak kanca komplit madang karasuwan ana ing lapangan merah putih supaya luwih regeng, luwih gayeng ana bintang tamune. Ya apa? Ya kuwi Mas Gareng Kabul saka Pacitan. Ya. Kuwi prasasat ra tau mulih ning Ponorogo ae terus. Karo iki bintang jane mbiyen kerep amor karo awake dhewe ning beberapa purnama iki ora kumpul karo Madangkara. Ya. Mbak Elisa Urcarus Halasu. Pancen tak sengaja kok, Nduk. Ora tak wenehi job. Sebabe apa? Mbak Lisa sampean yen urung putus karo pacare ora tak jak wayang aku. Saiki alhamdulillah wis pedhot. Jomblo neh dhek wisan. Ha iya. Mula direwangi ngejam-ngejim lek nggih nggahke rega to kuwi. Ha iya. Alhamdulillah luar biasa. Kelok temenanan iki meriah. Men saya renggep regu Mas Gareng wis menggah. Ya. Monggo dibarengke wae Mas Gareng Pacitan bersama Mbak Elisa Urcarus Alasu Cahyo Kuntadi. Yuk. Jumeneng bebarengan. Ayo coba. Arum Bali iso diaturake. Yuk. Lagi iki lho wayangan diringi dron saka Iran ya iki. Wong nyambut gawe wong diringi bom. Ha iya. Oh, kaya kene nyambut gawe nek Dong Banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngapa? Kokono banter, kene banter. Kono ya swarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Kayak iki sideme kapan, Mas? Iya. Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Lah nggih, ora masalah aku wis lunas kok. Ora dagel ora apa-apa. Nggih. Sing penting mercone entek yo. Nggih, ya. Iki slamet ra to, Nduk? Selamat Mas, tenangno pikirmu. Iki slamet tenan Kok nek ora? wedi tak kempet kowe ndelikone kene. Oh ya. Iki slamet tenan apa ora to, Mas? Selamat wis rahayu, wilujeng. Nggih. Tenangno pikirmu. Tombo teko lara minggat. Ora
selamat muga-muga. Iki pakurmatan kagem panjenengan lho. Ya kurmat kancane lho keweden Mas. Lah ngopo? Lah iki lek bledos nendasku rantek. Oh ya, jan Ora, awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten. Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Inggih, Iran, Israel musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia nek perang kaya ngono, wayangi tidak ada. Piye nasib awak dhewe ning nganti wayang? Ya awake dhewe nasibe ya gur delak-delik ning jero gentong. Makane aja nganti ana kaya ngono ning kene ya Mas didongakne. Ayam tentrem, karturo-tro rahardro. Katurora. Tentrem lan raharjo. Kabeh ayam tentrem Tentrem nyawiji gotong royong. gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane, salah koto-koto wis biasa. Kata-kata. Rasah mendeli. Ya ora Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Motomu ning ndi ngono lho. Lha fotoku nang kene. Lah kan kalau gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan mumet aku len. Kowe pengen arep dudoi manikku ngerti nggone piye? Iya Mas. Culeken. Kok nyambut gawe karo iki ping pindho ameng-ameng nyawa terus Mas. Lah pancen ciri khase gareng niku lak kira. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Batheng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso budaya iso seni kabeh. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen bison kok iso lepen bison. Ah kedung ki apa? Kedung Lepen. Lepen. Bison. Pantai. Nah. Alah kok tegese ayo kuwi Lepen Bison. Lepen bison Mula- kedung pantai. kabeh. Nggih. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget dung banteng menika mboten wayangan. Nggih. Ning Leres. menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Nggih. Dengan presani sak lapangan penuh kaya ngoten niku dung Kebek banteng. banget tumplek-blek aku ra iso melebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak PN untuk. Ora sangalih rene sik. Nggih. Kono. Rene sik. Kono. Ora. Aduh rong Mei rene sik ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Sik, piye. Aku tuh gak izin Bu. Alah ora saiki. Bebas. Bu Kesil ya ini santai ngene lho. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh iki piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Ah. Terus Pak Cahyo nggak tahu. Enggak tahu. Nggak Terus? tahu. Nggak tahu. Pantes nggak tahu soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Toh. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Makanya. Apa wae wis saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Depno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo. Bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa? Alah, delok. Alah, strawberry kok. Alah. Reng, gareng. Ngopo? Tak omongi. Ngopo? Iki rata isui 7 dina. Nggih. Cobi jajal kula ambuke Mas, cobi Mas. Nah, Nek nggih. jenengan mau ambune napa? Strawberry. Strawberry jajal. Oh, nggih. Apa? Lah kok pesing ngene to. Kok malah pesing ra ngono. Ora sia-sia lho ini dalang idolaku. Iya. Pak Cahyoku tadi. Ayo. Ya ora wong idolane jenengan. Lah, kok piye? Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Spesial. Mulane penonton sakmene oke, ya menunggu beliaunya, kiprahnya beliau sabetane piye apa neh nyabetke atiku Mas. Waduh. Wes ayo. Awakmu kuwi rasah ngono. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bukesi. Ya ben, Loh. 1-1-2-2. 1 buat Sukesi Rahayu, tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat e. Bareng kulino nge-gym saya nekat dhek malihane. Ayo.
Kowe upamane dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dina iki cacahe pira? Ana 7 ta? Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin Selasa Senin, Rebo. salah, Senin. Senantiasa mencintai Cahyo Kuntadi. Selasa. Ayo terus ora apa-apa. Terus. Ayo. Walau Selasa, walaupun ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyo Kuntadi. Soalnya ngopo notifikasinya tak beda. Apa? Beda nih. Notifikasi munculnya neng HP, tapi getere neng hatiku. Iki bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. Ngopo? Ah. Berarti sing geter nek kene iki kae atimu to? Ah? Sing geter Ati ki ning kene kok ning kene. iki mau Rebo, bar ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyo Kuntadi ro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyo Kuntadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi teh. Lah ya beda ana kipere ana satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat semua. Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Ketoke kentuk iki malian. Kentuk ki apa? Kentuk ki apa? Kentuk. Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya Enggak bohong, tenang. Enggak bohong, tenang. Swear. Lho takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor 1 Mbak. Busu Kesi Rahayu. Busu Kesi. Berarti kudu sing kentuk beli. bisa. Ya di voting dhisik to, di voting. Bu Sukesi kentuk apa ora ngono. Ora rawani kentuk, Bekasi kentuk napa mboten Pak Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus apa mau terus e? Tekan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Apa kere dhewe? Kowe apa urung ngerti to, Sa? Minggu prei. Di saat dianjurkan pemerintah minggu prei jalan-jalan. Sa kuwi mau Senin wis. Wis. Selasa wis, Rebo wis, Kamis wis, Jumat wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahyo ya. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kesel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Iya, Lah terus saiki Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet opo lah sak karepmu. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau lek Sabtu satu untuk kamu ngono lho. Gek saiki Minggu. Minggu prei, wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi gareng kena tanggal abang kok nekat arep ning ndi Abang kowe. nekat wae. Rasa ngopo-ngopo Minggu. Tegese niku kula kan negeste ngoten lho Mas Cahyo kados Senin niku wau kan nggih sae. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu prei ya Pak. Iya tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo iki wis plek. Minggu prei napa mlebu, Bu? Ki plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena dienggo. Asem kok ya. Lah ngono. Karo ndongake Mas. Doa terbaik untuk warga masyarakat. Mas gareng nggih. dulu, Mas gareng dulu. Nggih, niki nuwun sewu ndongakne wong Kedung Badeng Mas nggih. Nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Mula mbiyen keloro-loro artine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Banteng sak menika
manggih kawilujengan kebagaswarasan selamat donya selamat akhirat Allahumma amin. Karek awakmu Selanjutnya Mbak Lisa, ayo doa. Aku ya doane kaya mau kan ciri khas kene pangtun. Pantun. Golek kreweng cacahe siji. Ya, masyarakat Kedong Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacahe enem. Masyarakat Kedong Banteng tansah ayem tentrem. Golek kreweng ning wetan. nyangitan Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedong Banteng diparingi ketentreman. golek kreweng rupane ireng Apa tekese? wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng Aduh, lah yo repot nek meteng barang bidane piye? ya ketok ndase didelepne neh Kanca ngono ra. Ngoten-ngoten. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Niki wonten Nawala. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati nggih saha Ki Cahya nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos konduripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi mugia dados haji hajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak, nggih niku. Mawar Kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Pak Cahyo dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insya Allah tanggal 3 Mei. 3 Mei, semoga lancar semua, Nggih. Pak Yoyo. Wis dadi haji so aku ra iso mbajul meneh aku. Oh, profesional loh Mbak. Haji enak. itulah ibadah. Haji itu Lek kan wayangan ya tetap wayangan. Iya. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh tetap. Ya enggak enak lah. Izin, Bu. Izin Bu aja ngono. Izin, Bu. kowe iki ngomong kok ngono ki somong nang mbok wek kuwi lho. Lah kan aku juga Dula Besti juga lah. Nggih, nggih. Iya. Lan kula anu Mbak Elisa nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejop kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dwija Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Spesial ngene Mbak. Bu Kesi, ayo karo anu Mbok Nom Bu Kesi. Ayo iki. Oh, Iki lek duet wong loro mantap lho Reng. Nggih, ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget lho, Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Heeh. Ning nggih bengi iki muga-muga ora. Ayo. Dongakno Mas, aku ya deg-degan ini podo wae. Ya awakmu deg-degan iki kene kudu nesune mboten umum. Asline kok ya. Ayo ora. Asline ya ngempet kok ya. Iya. Ya kok Biasane spesial engko bawane Pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu Mawar Kuninge terus berdua. Lho, kaya ngono kuwi. Elisa, Iya, Bu. kamu tenang aja sama Bu Kesi. Yeah. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oke. Sik Bu, Jadi- sik. Dalam- Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono piye iso? Boten, jadi kita itu harus profesional kerja. Oh, kuwi. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan Nggih. untuk berdialog kalih bintang tamu, Betul. guyon maton, nyerempet sithik, ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Ya ra? 16 tahun loh Mas Kareng. Iya lumayan. ning asline ya ngempet kok. Ora ngompori ah Mas Kareng iki lho. Reng. Asline ya ngempet. Kowe aja ngawur, Reng. Nun Apa? sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi. Nggih. Anak-anak tak kon ning omah, aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi. Lho Pacaran. ning mall ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. Nggih. Lho.
Jenengan kali Mbak Kesi? Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng. Mergo ora tak gandeng ora tak cekel tangan. Kuwi njupuki apa-apa nih. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo to. Kira Mesrane mung karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Ning aku upama tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran diripet to, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing gentini jeti. Loh, bojo dalang kuwi wah remangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dheke kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho. tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bu Kesi padha ae asine iki ora. Lek omong do ting tepet cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba kaya apa. Ayo sing nom dhisik. Ayo. Izin ya kakak tertua ya. Iya Adinda. Baiklah Adinda. Maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten Mbak. Jan. Ditenanke apa piye? Napa? Tenan apa piye? Heh? Tak lamarke. Ampun, Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Siapa? Ora apa-apa lho, tenan lho. Ya Bu Kesi. Bu Lisa. Mulai buyar. Mah Iya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Monggo. Mingkar mingkurengang Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane njawani. Istimewane teng Ponorogo niki Mas Sahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu Nggih. kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwantene jos. Saya sangat. Mboten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sak gaduk-gaduk iki apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Rukun ta, Pak? Sik Piye? kok sik to hubungane Taman Juruk karo basa iki apa to? Monggo Taman Juruk nggih binatang lho iki ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduk Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduk ki jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Akarono karenan marti si Hup, oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo mbok nom ngono lho. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora ya. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong dong banteng iki ora. Iso iki. Malah ora. setuju. Loh, kula jane pengen nyuwun presa lho. Panjenengan niku alasane napa kok iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Kesi niku alasane napa, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. satu Dadi engko profesi. Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi. Lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten loh, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok uwek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni warga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin loh. Piye tok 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 tok.
Gesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok auraku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Iki ratune Pangkur Semarangan iki. Ayo iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Lah iki kudu sampean iso ngene iki kuduan. Kowe kok aja nganti kalah lho, aja nganti kalah. Kowe mendukungke aku. Tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nganti kalah. Sampean kok iso ngono? Gamel aku peken. Ayo. Ning bunang tok nggih, dodol es lho Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Nah iya. Nalika awake dhewe rabi, rek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahyo Elisa ngono. Iya. Lek iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Iya, arep kace. Ayo Bu Kesi, anu Mbak Elisa ditirokne Bu Kesi iki mau. Kayak gitu. Oh ya gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, oke. bisa. Masih semangat Bisa, ya. Adik. Ya. Tai wangi donga, Nduk. Kok kene tai wangi donga. Nggih. Jo karo kalah kate karo mbok wek. Nggih. Ya. Sik contohnya pesan khas Bu Kesi. Ayo Bu Kesi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Iya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Inna lohama asobirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Padung tak supporti kok ngono kok malah. Sa, ayo, merdeka tetep coba sa. merdeka. Map sa, ayo. Iya. Salim. Selamat adikku sayang. Iya. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi napa sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding-banding ke orang. Terus, yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Yo no, yo. Sinupa sinukarto mreh kretarto pakartine ilmu luhur
Kesi kok. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahya Kuntadi. Ora melu-melu aku mekrok kok wisan. Ya, ngeten iki. Kang tumrap ning tanah Jawa untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yen kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo, nggih. ya pancen penake bareng lho El. Nggih, Sobi. Nggih. Ayo Yo. sayang. Ji, rok lu. Agama agemeng haji Para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa, serasi kompak seimbang dan Matur nuwun. serasa. Ayo nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Nggih. Bajute adalah mawar kuning. Mbak Elisa nembang mawar kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene ya. Alah. Ya ampun, aku ya melek to ya. Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula iki luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Mas Gareng, Dalem. mawar kuning saged? Boten. Nggih pun, nggih. Mang merongos mriku. Ora masalah, terah yo nasib kelek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali bawa sekuwung ya. Mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados. Dadi
duet sepanjang zaman yang paling indah ya iki. Nuwun, matur nuwun. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong puna diarani keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng manggih kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar. Ora ana bebendu, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur kurmat dumateng para leluhur ingkang babat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten iki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh mbiyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi siji sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dung Banteng.